Tulung sayang. Aku mencintaimu nih kan. Kalau mengatasi. Ya ora apa-apa, aku juga mencintaimu Mas Nanang. Nelongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem gumuyumu lara swara gending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku ros liramu. Wes kan ya. Wah, apik to Mas Gareng? Nanti Mas Garengmu. Suaranya apik to? Gak anu Nanang kuwi lho. Iki to. Heeh. Kuwi duwe ning omah duwe sound system kuwi. Oh, suarane apik rupa. Heeh, duwe sound tenang. Nggih. Soundmu jenenge apa? Nggih, mengke nek kula wayangan jenengan namine Sone PC Audio. PC audio ya apa? Nggih utawi PD.